ngeluwai nyekel HP lan liyane. Dari dulu latihan terus. Majen latihan itu gak sedilo dibutuhke waktu sing suwe. Iku paling tiga. Wala utawi luhur sama lho. Lan natais. Ayat naik yang rusak sokoman waduh minal mazburi sebab kante sebut-sebut nari dikrisan yang dikir ramal sing barang siwahu kang saliyane dikir. Lah paling luhur iku rusake penyawangan terhadap segala sesuatu sing disebut rusak fana. Jadi kalau itu Allah akhirnya yang lain tidak ada. Ini wajib mana? Belajar tahun eno ya lah. Iku berdua lejo sarapan sih berjual. Rusak tentang anis sifat-sifatnya ini kan panas. Tinggal sampai fana akhirnya yo apa panas. Ada bayangin, yus pokoknya dibayang lo mantan mawon, boleh menawar menang. Namun jadi nek sama nakal dia sakit. Kulo ini lagi sopo bermawon, kulo misalnya cerita, kulo misalnya cerita. Kalau ceritanya berbunyi kita memiliki masalah ini. Jadi si paling luhur buhay wiridat, buhay dikir iku fana. Papat itu nih yang disebut papat. Apa kabeh? Terus wali temenan jelas ngiling-ngiling lapor itu paling kita koyaku dia lain temenan boleh sama bersebuah ngatai waktu yo iso nanjot sing paling bodoh itu pokoknya bersebuah turu bersebuah kok turu aja jadi mari bodoh diundangkan dulu dengan mayor nadini orang denger perkara turu semua mentenun itu jadi wa'ala yaftabul mazkuri anil dzikri wa'amala sangi barang siwau kan saya dzikir. Jadi bisa fana sebab Allah yang disebut lali dikiri lan lali saliyane Allah. Jadi sebab oleh nyebut Gusti Allah iku akhirnya tentang apa sing disebut sing digo jalaran dikir to tegese kersane ngesali Gusti Allah ku akhirnya lali saged jadi nek Allah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah sampeyan seorang meduni saran sing sampeyan nggo dikir lali sampeyan
nggih. Sing terpati tengene atine jenengan ora ana liya mung Gusti Allah. Apa meneh liya. Liyane sarwane ilang. Soale jenengan wa manutawi sapane wong kang kang lungguh sapa manala toharo ing ngatas tika suci fi halwa ing dalem persepet mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat sakinah Allah fitur hale anteng boro anggotane motori korasi to hale dino sirai summa zakara mongko kare-kare dikir sapa man Allah bikal bin lawan ati hal kang madhep roh mongko meruh sapa man fikal bihi dalam atine man litik marang dikir asaron ing labet asaron ing bekas dohiron kang pertelo wa inda mongolamun langsung sapa ala dalika ing atase mungkul dikrut bikal bin hadir asrotot mongko mencoro alaihi atase man anwaro kubyo nure kepar wang kasapal lan dadi kebuka lalu marang man asroro wibi opo biro samare kahanan sama asroro wibi opo biro sirik kahanan sama. Sopo-sopo kang nunggu sarana suci ana ing persepet sarana madhep kiblat. Nah sarana ana persepet niku ora kok kudu dhewean nggih mboten. Nggih. Ono nggon rame ya ora apa-apa sing penting sampeyan penyawangane wong kuwi ora ana sing ana mu antarane aku karo Gusti Allah. Engko sampe ketekan aku gak ana sing ana Gusti Allah kedune iki. Terus paling ora perlu diceritake ngoten. Soalnya diceritake kan lah terus piye cerita wong pancen keterangane kan ngoten. Dadi ngene iki sampeyan lebih nyono nek kula iso sampeyan kleru kok iso ngoten blok. Nggih. Kula iso maca blok kula yo gak iso. Nggih. Lah sapa-sapa wong kang lungguh sarana suci. Yesu suci artine undu. Ana ing persepet sarana debat ya anteng anggotane nilai sirai ini Allah kanthi ati sing madhep ya masuk orang mati didedekno mulai ngaten niku nggih ngapunten Gusti kula kabeh madhep dhateng jenengan ning kula iku saliyane jenengan kula ngapunten Gusti alhamdulillah astagfirullah aladzim mboten mawon. Tentu iso ngrasake labet sing pertelo ana ing atine wong kok iso lungguh. Ya madhep kebate kasuci temenan di Rusia wanten bedhek. Nggih, bi huduril qalbi. Nggih. Nek wong iso ngono iku nggih mesti iso ngrasake labet sing pertelo ana ing atine. Ada sesuatu yang membekas dalam hati. Yen wong iku ngajekake apa kang ngono iku wong iku bakal ngrasake nure kepareng marang Allah lan apa kang samar bakal kesikap ketinggal ana ing mata atine. Bakal ngalami sing jenenge syahwat. Pengen kasar wiridan rasa-rasa pengen sampai lucu sampai lah ini wiridan ora tau kondo-kondo yang dengeran wis malah aneh meneh wiridan ora tau lho kondo nek wah ngomangingan peteng gedet padahal wiridane ora tau sing balai sapa ngene berarti wong
wong Jabur. Bayangno kula jenengan tandan. Nggih. Kuwi nek pas pendak jamaah nek langgar atau nek masjid pas malam Jumat. Lah niku nek wonten kematian, lah niku mun jenengan hadiahke ngoten kalih mayit dari nggih. Hadiah lan bapak sinatan kan ngeten. Mbah Imam le donga kan ngeten. Wis sampe yo ngono niku aja ngarah sampean. Wong sampean wis butuhe kan. Yo napa niku lek aku gak kegadar nggih itu. Tapi bener saking mriku betul kasar sampai kudu ngedep madhep dhewean. Gitu ngersani kudu Allah utawa nalika sampean ana wong beras sampean madhep sampean gak melu liyane sing sampean melu namung Gusti Allah. Iki ana ngoten bedane. Iki lho ngomong aneh. Nggih kate kemlepuane nggih ngono rumangsa anu kene iki peteng iku kudu dibuka auram kan iki nganggo pamahe moro wah iki dibuka tin asline auram iki bengkel ben sansaya rame umpamane ngono wis aneh lho muridane ra tau aneh lho ngono kan kesopen muridane ora tau ana apa buka aura kasih aura kasih rasa sampai buka wis dibuka sampean lucu ngomong aneh lucu kudu aura dibuka bener sing saged buka lho Gusti Allah dengan cara dikir imut kali Gusti Allah mulai kudu nyegakno wektu kanggo zikir kanggo imut kali Gusti Allah. Nggih. Nggih. Mana sing paling aman? Sampeyan kudu duwe liyan ning jopo takane. Ning jopo. Warane ora. Nggih. Oleh wira jenenge serang oleh sapa? Nggih, wong iki dhewe Diwan gini kan teman-teman. Nah, zaman ibu tasbih orang. Neng ojo diludak-ludak lah tasbih sampean waktu kegeder diberi tanggane. Dasare omahe ra rapet. Nggih. Nek sajono ora ditanggo, tanggane kan adoh. Soalnya kan dadi ombo kamu ombo. Dadi buanter ora apa-apa. Saya nggak tahu ini tahu sih. Yo tahu neng gak iso ngajak nuwun lho sing marai. Nggih. Gak iso ngajak nuwun mulane wingi kula kan nyemeke kanca kangge ngoten niku. Jadi kula iki kula cerita kula juga aku kuwi kan duwe warisan. Kula cerita kan gak duwe warisan. Nah kanggo warisan gitu untuk berapa? Anak riadoi anak mulai nek ana wong cerita karo ngono kula diceritani ngono kok mbok piye le wong iki duwe sithik-sithik malah kadol iki bakal ditakok piye kan ngoten jane Pak Siwan niku ngoten kula disambati ha iya wong goblok ora karo ora karo lah nek anjing sak ana kok sambat kepengin manusia anak mbok riadoi anak nggih ngriandoi anak ora gelem ngriandoi anak kepengin marisi anak kan ngeten nggih mulane carane ngoten niku lha nek wong sing awan duwe tegal ombo sawah ombo alase gedhe ngono wis rasan ngriandoi anak gak apa-apa nek sampeyan tegal sekolah kadol ora gelem ngriandoi anak ngono ku ya Pak. Mana terus aku anaknya tak sate Pak kuwi. Nggih. Bentuke macam-macam ya niku pokoke ngene rakate anak niku. Lah nek jenengan mungkin maaf rungokke wis ta gitu. Nggih, kantel itu nggih engko nyetel santri
gaya. Dan mereka mungkin wonten di antarane Gus Bah itu cerita beliau itu riye diriadoi ditirakati Mbah baik. Jadi